kawula mujo atur dumateng panjenenganipun Bapak Kades. Iki menika Pak Mutamar. Ikang kami kali dumateng Bapak RW Pak Purnomo RW 08 lan kaping 3 Bapak RT Pak Krianto minangka panjenenganipun RT 09 Dusun Simadu Banyumuda. Boten sanes kula sarombongan dipun kan hadir wonten mriki minangka melengkapi undanganipun Mbah Warjo sekeluarga. Iki menika dalam rangka tesih menyemangati Hari Raya Kemerdekaan ingkang kaping 17 gangsal. Iki menika bertepatan kali awal tahun iki menika tahun 1442 Hijriah. Bertepatan dinten menika Bapak Warjo sekeluarga minangka mangke dana kepribadian ananging panjenenganipun kerso nanggap utawinipun hibur kagem warga masyarakat mriki. Kawula sarombongan mewakili khususipun grup turangga seni sinar muda saking Dusun Babangan ngucapaken matur nuwun sanget dumateng Bapak Warjo sekeluarga. Mugi-mugi panjenenganipun dipun sukani kalimpahan rezeki bidinge wal dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Boten sanes kula sarombongan nuwun pangapunten bilih mangke angsalipun pentas kirang sae utawinipun kirang sopan lan malih dumateng Bapak saking Koramil, Bapak Camat, saking Babinsa, panjenenganipun selaku pangayom alih pelindung, kula nuwun pangapunten, lan malih dumateng para ustaz, ustazda, para alim ulama, para sesepuh bini sepuh, ingkang kawula hormati ugi, mbok bilih, anggene kula manggung kirang sae, utawinipun kirang sopan, kula sarombongan nuwun gumeh pangapunten. Nuwun, nuwun.